ngiriting kebudung kula sasi tapi kumarang batu pate wardoning sirkut apa goro-goro kang bisa amurwani nanging uga bisa mungkasi wujuding goro-goro ranulya kejaba mung dewata kang idewantah ingkang rikala semetinang jenah momong wiji ratu mertapada Bathara Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya ya Badrayana Kilurah Margaewa Bojogati Nayantaka Boga Sampir Duda Anang Gunung Kilurah Semar kang saknyatane iku panuksmaning Sang Hyang Umar rikala semana ingkang amudhutake njaba dadi ndru dadi njaba ingkang dilu saking katebian kaya lakuning dewa kang anyamar titah tur ing kono pinarcaya momong wijining ratu ya Kilurah Badranaya Badra wis ngarani rembulan naya ulat yen to katitik ulate Kilurah Semar kaya lakuning rembulan yang tanggal tua kaya katon pikun put katon kaki-kaki nanging yen tanggal nom kaya Joko ingkang dereng nate magepan raja taman